Ngagem napa? Aku duwe pusaka. Siungku iki yen tak watek. Iki ya mbebayani. Tak nggo nyokot ora tugel gulune. Aja dutang Prabu Lokayanti. Oh, duwe untu apik ana, Gak. Heeh. Ning nuwun sewu arepa kaya ngoten sampeyan ora kena pamer. Mergo nek sampeyan iso ngalahke Setyaki, Sencaki mati sing nesu Ratu Gustine sinuwun Prabu Kresna. Kresna nesu tak katut rak pateni sisan. Lah niku tegese cecak nguntal bis kota. Jebol gayuh wulan buta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Mboten mungkin sampeyan iso ngalahke Prabu Sri Bathara Kresna. Ratu Digdaya sekti kalintang tur dasare kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Niku titis Sang Hyang Wisnu dewa sing tukang nentremke jagat. Kok sampeyan ajeng mateni karo Prabu Sri Bathara Kresna menika mustahil. Ora bakal kelakon sing iso malah sampeyan mati saka tanganing Prabu Bathara Kresna. Dasare kagaduhan senjata cakra niku bentuke kaya gir becak. Niku nek wis diwatek duncalke mongko le nguncalke ora sarana gendhewa ming sarana batin. Batine Prabu Kresna batin. Senjata cakra kaya ana raja ngeyel gawe geger Ndarawati. Kowe metu saka kancing gelung. Ratu kae tugelen gulune. Senjata cakra niku metu mubeng nika goleki sampeyan. Sampeyan ndelik dioyak. Sampeyan bali teng negara Pager Wesi. Nek Sinun Prabu Bathara Kresna durung njupuk senjata cakra, urung batin senjata cakra, ambok nganglang jagat sampeyan doyak. Kudu nganti tugel gulune. Senjata cakra, senjata cakra, senjata cakra. Napa mboten medeni? Niku pusaka sing nomor 1, sing nomor 2 panah jenenge Kiai Rebo. Soroh nyawa ning Ndarawati barang ngamuk. Jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Wong Ndarawati wong kendel-kendele kowe ijen ora nggo kanca kok wani iki. Kowe iki kowe iki anak dewa piye? Ayal kandhani. Oh iya, lha nggih. Wong ora ngelekke kok. Kula wis ngelekke kok. Ning sing aja-aja ini kok sing cangkeme amba mburi nika. Ngopo lho aku ora ngopo-ngopo kok. Alah. Oh iki lho sing aja-aja iki. Apane iki? Niku Pak Dene. Oh nglaidan ora. Ora mulai candak ingel-ingel. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Pada praping delahan Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati. Kumantar sabda pangandika paduka Gusti kula Sanata miji dhateng wiswanipun ing abdipun Udawa. Kepareng kula cemadhong dawuh sinuwun sesembahan kula. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nanggone sira Kakang Patih Udawa, ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negara ing Ndarawati. Kakang Patih Udawa. Diwaji sembahan kula. Marai paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguciwani para kawula sami sayek seka kabdyakari luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Ndarawati. Medhahipun para diperjurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Diwaji sembahan kula pangayoman kula wonten ing Madyapada. Kakang Patih Udawa ya. Pakaryan ing utama tindakna slawase lan prayogakna anggone ro ngadhep ngarsaning ingsun Kakang Patih Udawa. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Namung derelan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ing abdi kunjuk Sandhapada paduka Gusti kula Sanata. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha mung prayogakna anggone ro ngadhep ngarsaning ingsun Kakang Patih Udawa sampun boten kirang mregi biswanipun ing abdi kepatihan diwaji. Apa dene sira Dimas kadangipun Kakang Harya Setyaki
prayoga nunggone ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Garbaruci. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi Koko Prabu. Namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pendika Jimat Paribih. Dayanipun kasantosan Koko Prabu. Prayoga nunggone ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas sampun boten kirang prayogi. Piswanipun ingkang rayi pun Setyaki. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura. Rayi para ing Ndorowati ngaturaken pasegan pun krami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisane Bathara Wayaptur jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yo Kresna. Ora nemelan swija apa praptanipun Kakang lan asung pambagening sira Yayi wis dak tampa karya bombong penggalipun Kakang. Mung ngeparengipun Kakang ngaturake pudya pangastawanipun Kakang kunjuk ngersaning Yayi Prabu Ndorowati. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya cahya daging raka juwanan. Koko Prabu mboten langkung kasekicakno anggen jengan dika lenggah. Yo Yayi Prabu Kresna. Kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Datuk Projeng Ndorowati dina samewe iki. Yayi Prabu Ndorowati. Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Mandura. Setyaki ndak tampa atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang bae Tampanana. Lho punika Jimat Paribih dayana ing kasantosan. Nuwun sewu diwa jinadhaing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Pati Udawa. Kasinggan mekaten. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Yen piranganing para nayaka punggawa munggahing Yayi Prabu Kresna atur bekti kelawan aku ndak tampa kanthi lega-legawaning penggaling sun. Nanging aja kaduk ati kajeron penampa yen to Kakang Pati Udawa ngaturake sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora tak tampa Udawa. Waduh sinuwun. Lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi? Dene kula ngaturaken sembah mboten tinampi dening Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi kula nandhang lepat dosa menawi bedah kula sandhang kula mboten badhe suwala. Waton Gusti kula ingkang sinuwun ngaturaken menapa tetusanipun ing abdipun Udawa. Kakang Udawa wonten timbalan ing ngadhawuh. Yektine Kakang Udawa ora darbi dosa lawan Baladewa. Mung ana dasare dene apa to sababe Baladewa ora nampa marang sembahing Kakang Pati Udawa. Siji, yen ditonton babakan umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahe ing atase werda ngaturake sembah kelawan taruna. Iya. Dene angka loro. Nadan aku wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Praja Mandura. Nanging aku kelingan yen to nalika muda, nalika aku isih timur ginula mentah dening Bapa Sagopa ning Widara Kandhang. Urip bareng karo Kakang Pati Udawa. Akeh ngelmuning Kakang Pati Udawa ing wekasan migunani tumraping Baladewa. Gusti ngasta bawat peperintah negara ing Mandura. Mula dosa apa yen to nganti Baladewa wani nampa sembahing Kakang Pati Udawa, malah kosok balen. Ora kok Udawa ingin ngaturake sembah kelawan Baladewa nanging Baladewa nadyan Nalendra ngaturke sembah. Aku ora wirang, aku ora isin ngaturke sembah kelawan Kakang Pati Udawa. Waduh, mriku estu sinuwun. Yo tenan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jebul nyatanipun kula menika tasih ketingal tiyang. Nyatanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika ngaturaken sembah kaliyan abdipun Udawa. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Kuwi lha ora ngimpi apa-apa kok entuk sembah saka Nalendra. Monggo nek nang omah diwaneni bojo aku iki jan. Kakang Pati Udawa yo kasekecaken lenggahipun sinuwun. Yo kaya wis ora kurang kepenak Kakang Pati Udawa. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung merayogi kemareng kula badhe nyuwun dawuh. Menggah menapa to rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan dhateng pepoyan. Upami paduka paring dawuh dhateng Nayaka ing Mandura bilih lenggan sak mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ndorowati. Koko Prabu kula nedha ngrakit arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampehan paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula.
Koko Prabu pengayoman kula. Kresna, luwengken timbalaning ngadawu. Ya dene pendak-pendak pun Kakang sowan ning Projing Ndrawati, sayekti mung nuruti kelawan anenging penggaling pun Kakang. Ternyatane Yayi Prabu kuwi kadangku taruna, pun Kakang ingkang tinemu werda. Mongko etunganing pun Kakang udakara wis meh sakwarsa pun Kakang ora sowan marang Projing Ndrawati, tetinjo marang kadangku taruna Yayi Prabu Kresna sakula wangsa. Nggih Koko Prabu. Ana enggaling ingkang bangkit pinambeng. Nalika semono kanthi aku tetarenan kelawan Mbakyumu Yayi Dewi Erawati. Kelinanan pun Kakang sowan ing Projing Ndrawati nganti kelawan Pati Praguta. Ingkang wigatine sepisan ingkang luwih wigati ya kuwi ming tetinjo kelawan kaharjaning Yayi Kresna. Ternyatane pun Kakang lan Siadi kuwi wiwit timur mula urip bebarangan pinisahake nalika Siadi mukti awibawa Nyakrawati ing negara Ndrawati. Pun Kakang dadi ratu ning Mandura. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mula yen to sawetara wektu pun Kakang ora ketemu kelawan Siadi kuwi, pun Kakang duweni rasa kangen ingkang gumana ana ing telenging ati. Kasinggihan Koko Prabu. Ya mung nalika semono rada kaget penggalipun Kakang Kresna. Liripun kados pundi Paduka kepareng-paring dawuh mekaten. Nadyan lagi sakwarsa, nadyan lagi setahun. Hitunganipun Kakang ora sowan ing Projing Ndrawati, lah kok wah dalah. Barang pun Kakang mlebu ning tapel wates negara Ndrawati. Piye? Undhake negara Ndrawati kok katon beda kelawan taun ingkang wis kepungkur. Kabeh marga wis katon alus. Kiwa tengening marga ditanduri wit-witan ingkang katon edom sarta ayem. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah barang pun Kakang prapte nang Karang Pradesan, ketok banget para kawula nggone sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ketitik padha bebarengan budal marang sawah lan pategalane ngirik garu lugune sarta nggawa kebo sapi padha sesendonan sesindenan katon banget nggone nyawiji ati ning para kawula ingkang mengkono ndadekake santosaning Projing Ndrawati. Koko Prabu menapa ing Paduka dawuhaken menika apan kepara saestu syukur Kresna syukur. Pun Kakang melu seneng, pun Kakang melu bunga. Mang rada kaget penggaling pun Kakang ngewune kahanan Ndrawati ingkang undhakane ora kaya taun ingkang wis kepungkur. Wah, Yayi, saya-saya papan-papan pariwisata negara Ndrawati kabeh saiki digarap kanthi apik lan kanthi becik. Ketitik nalika pun Kakang prapteng ana ing tlaga wewengkon negara Ndrawati, kae jenenge apa? Tlaga Njunge Koko Prabu. Lah, ya kuwi. Taun kepungkur isih katon ora digarap dening para kawula. Ning saiki katon nggone reja, peni lan banget rengsemake. Nandhake ento para kawula padha sayuk, saeka kapti tetunggalan manunggal, hangangkat marang jenenging Projing Ndrawati karana dandan-dandan sarta ngrestiki lan nglestarekake papan-papan pariwisata. Ing mengkono akeh wong manca ingkang bakal rawuh ana Projing Ndrawati. Kresna saya manja, saya manjila, saya kondhang Projing Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu menika sedaya kala awit manunggaling para kawula ing tetunggalan manunggal sesarengan kanthi jinurung raos andarbeni satemah wujud negari Ndrawati kados mekaten menika Koko Prabu. Ya Yayi Tresna. Ya mung Siadi ingkang bisa ngrangkani sanggaring para kawula. Ya mung Siadi ingkang bisa ngerti lambe atining para kawula sebab ratu kuwi yen ora ngerti kekarepaning para kawula negara iki ora bakal tentrem. Merga kenceng lan kendhoning pernatan negara kuwi diasta ning pundhaking Nalendra. Yen kawula kuwi beda karo ratu. Yen ratu ki wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara iki ing pundhaking ratu. Yen kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Mula antaraning ratu lan kawula mono kudu manunggal. Apa ingkang dadi karepaning para kawula? Ratu kudu nayogyani, ratu kudu nyengkuyung. Luwih-luwih kabeh mau kinarya srana kuncaraning negara Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka Kanjeng Koko Prabu paring mangandikan angalembono dhateng kawontenanipun Projing Ndrawati. Ya Kresna, mula aja sangga runggi. Kabeh kabisan mau tularna lawan pun Kakang.
aku aja nganti kalah karo Yayi Prabu Ndrawati jenyatanipun Kakang Tinemu Werda kok negaraku kalah karo Yayi Prabu Kresna kuwi rak padha karo cinacating jagat pinaya ing sak pepadaning urip Koko Prabu inggih mangke sanes wekdal kula badhe sowan dhateng negari Mandura caos satur dhateng Maduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ya ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ingkang angka loro Yayi praptanipun Kakang ing Praja Ndrawati iki sayekti mung nyatakake kelawan pekabaran ingkang wis mebar warata saindenging jagat ngantipun Kakang kepengin anjake kelawan Yayi Prabu Ndrawati apa pancen kabar iki mau pancen kepara nyata apa mung kandhek tekan pekabaran babakan menapa Koko Prabu Kresna wonten dawuh apa pun Kakang diparengake rada mingset nggone sowan aja nganti duna-dungkap panampaning sira Yayi Prabu Kresna kula sumanggaken Purbawasisa wonten asta Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu sing tak tampa mau pancen kepara nyata inggih Koko Prabu apan kepara saestu walah jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngara ora kok perkara siji lan sijine ora kok perkara piye-piye Kresna nanging nggone pun Kakang nyatakake lawan Si Adi iki sayekti saknyatane gelagating lahir batinku sarta osi ing atining Baladewa pendak-pendak Pandhawa duwe karya sarta duwe gegayuhan kuwi rasaku kepengin bebantu marang putra-puting kadang-kadangku para Pandhawa luwih-luwih Pandhawa mbangun candhi papan pesalayaning pepundhen ing mapan ana ing Satwarga apa ora jeneng pakarti ingkang luhur apa ora jeneng pakarti ingkang becik tegese Pandhawa kuwi nadyan wis ditinggal dening wong atuwane ditinggal dening eyange nanging ora kendhat tansah njunjung derajating wong tuwa ana tetembungan bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ngaromake asmaning wong tuwa kasinggihan mekaten Koko Prabu menapa ing dipun tindakaken dening para Pandhawa menika wajib kinarya patuladan dhateng sinten kemawon nadyan Pandhawa menika sampun tinilar dening tiyang sepuh saha eyang-eyangipun parandene boten kendhat anggenipun tansah emut dhateng ingkang teturas tegesipun ingkang teturun dhateng para Pandhawa ya pancen bener kaya mengkono amargi salukaning para pinter ucaping para kaki-kaki sampun nyebataken tiyang ingkang kagungan putra mongko saged netepi dhateng darmaning anak junjung dhateng tiyang sepuh mongko kebake unggah-ungguh sarta tata krami menika sami kemawon sampun ngangkat derajating tiyang sepuh nanging menawi wonten satunggiling tiyang ingkang kagungan anak ingkang mursal bedugal mongko wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nadyan lare menika dados lare ingkang nggadahi bondo donya saged munjung ingkung gajah dhateng tiyang sepuh saben dintenipun nanging menawi pakartinipun menika mboten saged tinulak lan sinudarsana menika tiyang sepuh nadyan tasih gesang sampun kadimapan montring neraka jahanam Koko Prabu bener kula Yayi apa ingkang ditindakake dening para Pandhawa kuwi wajib pun Kakang lan Si Adi nulak mangsa kala sesuk upama Pandhawa wis kelakon bangun Satwarga Si Adi lan pun Kakang dhewe krentek bahkan bangun astana Gadamadana papan pesaryaning para pepundhen darah Mandura kuwi wajib ditindakake kasinggihan mekaten Koko Prabu merga sranane awake dhewe njunjung marang derajate wong tuwa sing wis ora ana kuwi ya srana tansah ndongaake lan mangun marang pasraning para luhur biyen Koko Prabu kasinggihan mekaten ing mekaten lajeng marang paduka pun Kakang mungkari manut kersane Yayi Prabu Ndrawati malah titikel gansak mangkestunipun kula badhe tata-tata bidal wonten ing Satwarga nyusul dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa awit kula ngertos sawanipun ing Yayi Ndrawati tartemtu dipun antu-antu dening kadang-kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun Koko Prabu sapandura tintrim madyaning pasewakan negaring Ndrawati nalika semanten sami midhangetaken pangangganipun nata ing Ndarawaka tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis dadosaken kendel sangganing para nayaka nalindra ing sami mapan wonten ing datulya negaring Ndarawaka nadyan nata ing Ndarawati kendel datan mobah datan musik nganti kaya pratima kencana tegese golek kencana Mas sumara cayaning nata ing Ndarawaka nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyo pinangka wardu kanyuta jane ganten wardu jare wangaca kinatur ngabang idrodron banding dasaring bertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping punika sebar punamu apa to kang dadi darunane ora numancan saka karangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi wonten satunggiling nalindra saking tlatah sabrang ingkang wantun minggah Datulaya Galia kaya barongan tinanggap
Akarya geger sanggane nayeng samya gantung pasisir mangkono bae. Kanjeng Koko Prabu menika wonten satunggiling nalindra ingkang sowan. Monggo busananipun cara kanalindran. Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja ngawur-ngawur Yai. Nadan pun Kakang lagi sepisan iki ngawuni-ngani ana ratu ing Ngabyantara. Monggo tanpa tinimbalan. Kresna wonten maring adhawuh. Para timbalana. Apa wigatine nalindra iki sowan? Yen pancen sowane kuwi duwe perlu ingkang apik lan becik, siadya aja ninggal marang Bawaleksana. Apa ing dadi gegayuhane pinangkanana nanging yen to sowane nalindra iki mengko bakal mbebudhek banyu bening kanan negara Ndrawati, siadya sami melu. Pun Kakang bakal ngundurake lawan nalindra iki. Inggih Koko Prabu. Sanget ndadosaken marem raosing manah kula. Ya Kresna Timbalana. Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi Kisanak sinten jejulukipun Kisanak keparenga kula nila krami ngladi wanuh nggulang tepang panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak Koko Prabu nggih lah kok malah kendelan kemawon mboten kula dangu mboten ngunjuk atur mripate netranipun ugi mencereng kados mekaten ning sajaipun ngadi mboten midhanget lho sajae apa budhek kaya mbok coba Yayi Timbalana sepisan meneh rada swara ngene siadine bali Kisanak sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun piye Kresna tasih kendel kemawon rada swara meneh Kisanak panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak Koko Prabu nggih mbok nyuwun pangapunten derek tulung dipun jawil wah ana daya siji kok bosok kupinge kula aturi jawil Koko Prabu wonten dawuh wonten dawuh ketingalipun pasewakan sepi mboten wonten ingkang medhar pangandikan mila kula menika nggadhahi tata krama nggadhahi unggah-ungguh menawi dereng wonten ingkang paring pangandikan kula inggih kendel kemawon lah tenan Kresna kula wonten dawuh wis bola-bali ditimbali ngandhakake ento pasewakan sepi coba Timbalana Kisanak wonten dawuh ngertos Koko Prabu ya syukur terusno panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun adalah pangestunipun kula piyambakan nggih mawon Koko Prabu piye kok geseh kula nyuwun naminipun sinten lah kok piyambakipun anggenipun munjuk atur piyambakan kemawon wonten dawuh kowe iki ditakoni jenengmu sapa nun ditakoni jenengmu sapa nami to wis ket mau jenengmu kok ditakoke lagi dong jenenge sapa wah menawi paduka ndangu kalian kula nami kula pun Prabu Lokayanti Prabu Lokayanti iki mbok menawa lanang karo wedok lho Prabu Lokayanti wondene nami alit kula Bendol nami alitipun Bendol iya agengipun dados nalindra jejuluk Prabu Lokayanti saking negari
saking negari kula menika wonten ing tlatah Sabrang. Inggih kasinggihan saking negari pundi? Saking negari Pager Wesi. Pager Wesi iki. Negari Pager Wesi kula dereng nate priksa. Papan menika negari enggal. Menika negari enggal. Negari Pager Wesi Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Kasinggihan mekaten. Lagi wonten dawuh. Ratu Sugih ning gagap. Nek omong dadak ngeden tur kupinge rada bosok. Ih, kasinggihan mekaten ciri gethekipun piyambak-piyambak. Lajeng wigatosi wonten negari Ndorowati. Menawi ngaten menika leres negari Ndorowati. Kasinggihan mekaten sinuwun ladalah. Menawi ngaten boten kelentu anggen kula kekalangan Malaya ngidri jagat supados samangke kula pinanggih kaliyan negari Ndorowati menika sinuwun mergi kula menika ngupaya negari Ndorowati menika bebasanipun sampun wonten tigang candra iki menapa sababipun dene jengandika ngupaya negari Ndorowati lah cariyosipun mengkten kula menika dados nalindra wonten negaring Pager Wesi menika negari ingkang ayem tentrem nir ing sambikala negari kula menika negari ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja kasinggihan mekaten nanging boten nginten satunggiling wanci sampun wonten tigang candra etang kelungganipun dinten samangke menika negari kula menika ketapan pagebluk iki pagebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing ketiwasan mongko sampun madal sairing usada kula padosaken para pandhita brahmana sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah rengganing praja parandene katindakaken gegagar wigar tenantuk karya ngaten kisana iki mongso kula ingkang sampun kula tetepaken kula lampah prihatos sare naritis sesemek ron Rajamala abebantal bataku Anubata Sarembat inggih kula nampi sasmitaning dewa ingkang kula tampi medal margining pasumpenan dewa paring sasmita menapa negari kula saged waluya nirmala temajati jajati temah waluya menawi mboten ketangan mung telung kedheping paningal negari kula menika tinenggan inggih menika pusaka negari Ndorowati ingkang winastan inggih menika Sekar Wijaya Mulya. Kamangka ingkang kagungan Sekar Wijaya Mulya menika paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mlengking siki menika kula nyuwun dipalila paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula badhe nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma ingkang badhe kula beta wonten negari kula kinarya maluyakaken negari ing Pager Wesi. Cekrep semanten atur kula mugi paduka Gusti kula ingkang sinuwun keparenga maringi ngampil sabab menawi paduka mboten paring ngampil dhateng Sekar Wijaya Kesuma menika tanwande wangsul kula saking negari Ndorowati namung badhe dipun nirang-nirang dening para kawula kula dipun isin-isin dening para kawula sinengga kula ratu ingkang boten saged paring pengayoman dhateng kawula kula sinuwun. Koko Prabu Piye Kresna? Kula menika mirengaken Narendra menika kok melu megap-megap dhewe. Anggenipun matur menika kok sok-sok lancar, sok-sok gagap. Mongko kaya wetuning pangandikan menika kados angel banget. Menika ciri kula wiwit alit.
Inggih. Nggih. Nyuwun pangapunten. Menawi dadosaken senggal penggalipun Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Sri. Macet meneh. Bathara Kresna. Prapat jagat bondo menika lah. Keadaan kula sedaya. Ya. Inggih. Mila paduka Gusti kula ingkang sinuhun kula aturi paring dawuh. Gandeng kula menika ratu sugih. Gandeng kula menika ratu sugih. Panjenengan paring ngambil wujuding Pus Anu Sekar Wijaya Kusuma menika dipun paringaken ngambil menika namung ngambil ngaten kemawon mboten mawi menapa-menapa kula nderek. Ning upama kedah numbas reginipun pinten triliun, pinten miliar. Badhe kula bayarken genceng. Nanging menawi upami dipun paringaken dipun sewa kula aturi paring pangandikan. Nyewane pira sedina pinten kula aturi paring pangandikan. Nek upama Sekar Wijaya Kusuma menika njaluk diidoni dijoli nggih menika wujudipun menapa kemawon badhe kula aturaken. Titian Gajah Kambuja kuda saking negari Mansa negara kula caosaken. Waton paduka maringaken ambil Sekar Wijaya Kusuma. Ananging sabar Koko Prabu ya. Menawi paduka Gusti kula iki suwun mboten maringaken Sekar Wijaya menika dhateng kula. Lah lancar iki lancar. Kula aturi jagangking Joko jagangking jeruk. Beteng kalih pion. Kula mboten badhe wegah. Nebak negari Ndrawati sarana peperangan sinuwun. Kula aturi mili senopati ingkang gamben-gamben. Kula aturi mili prajurit sing digdaya. Kula mboten badhe wang-wang nyawang dadanipun para satriya Ndrawati. Klebet paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndrawati menawi saestu angekahi inggih menika Sekar Wijaya Kusuma. Tartemtu paduka ingkang badhe kula jodak saking pelenggan paduka dampar kencana negari ing lah wis arep rampung kok dadak. Wis arep rampung lho iki mau. Dadak macet meneh. Jodak piye? Jodak paduka saking pelenggan dampar negari ing Dwarawati sinuwun. Lokoyanti wonten dawuh menika sinten tepungke yen kowe ditepung karo aku nata Mandura Prabu Baladewa. Aku nata Mandura Prabu Baladewa kadang Werda Prabu Ndrawati. Bareng aku krungu ucapmu ing pungkasan iki mau sayekti kowe ngiyas karo wong Ndrawati. Kowe ngilani karo wong Ndrawati. Kowe arep ngraman negara Ndrawati sarana kowe pawadan njaluk Sekar Wijaya Kusuma. Tangga tamba negaramu sing ketaman Peguluk. Iya apa ora? Ha iya, mila mekaten. Mila sinuwun Prabu Ndrawati menawi boten maringaken Sekar Wijaya Kusuma menika estu sampun kula antepi badhe rawe-rawe lantas Malang putung negari Ndrawati badhe kuku muni piye kowe arep ngebiyuki negara Ndrawati nganggo batang sayuta iya kowe arep ngebiyuki negara Ndrawati karo batang sayuta wah sumuk nyawamu keparat kowe kendel kowe wani sumbar nang ngarepe Kyai Prabu Ndrawati kowe ora ngerti ento ing kene ana tata Mandura Prabu Baladewa iki kadange Kyai Prabu Ndrawati sapa wae sing arep gak ngraman negara Ndrawati mungsuhe nata Mandura Prabu Baladewa. Lah ngaten malah menika dados pawadanaken kula jontret sedaya para kawula negari Ndrawati. Sinuwun Mandura sampun duka kalian kula. Babar pisan kula tetepaken nek Sekar Wijaya Kusuma ajeng kula jaluk sarana peperangan. Bagus.
Yen pancen kaya ngono saiki ora ning kene papane wong neter kadidayan. Ora ning Datulaya wong neter kadidayan. Ayo Kakek. Ning endi papane wong neter kadidayan? Wonten ing Blabar Waja Janget Jinencang. Badhe kula cobi paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Bagus, bagus. Ayo metu Jawa. Metu Jawa. Tak hitunge 3 benteng metro ora metu Jawa tak keprok. Wah, tak metu watu sinamur sigar mlapat. Aja tundang para dewa. biasanipun dipun dugang diweji. Aku nek diciki wegah. Kowe mau dadak muni didugang ngono to? Wegah aku nek diciki. Anggepe kok disetir. Inggih sinuwun. Koko Prabu nggih. Janjanipun menika saged dipun rampungi sarana bedamen. Nanging Koko Prabu menika jebul mboten benten kalian warsa-warsa ingkang sampun kepengker. Tegese piye? Nyatanipun paduka tasih mubal babal kanopsanipun boten saged meper dhateng nepsu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tansah paring duka dhateng sinten kemawon. Koko Prabu kula boten kepingin negari menika dados ajanging pasulayan. Menawi paduka ingkang sampun bibiti perkawis kula suwun dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu saged ngrampungi perkawis menika. Netepi tetembungan jagung bakarane kudu wani tanggung perkarane. Lho, kok sik Ndarawati iki duwe senopati. Nyuwun pangapunten, menawi ingkang dawuh kula senopati ingkang tumandang. Nanging senopati Ndarawati menika sanes reh-rehanipun Koko Prabu Mandura. Aku kepengin nylametake asmane Kyai Prabu Ndarawati. Aja nganti gegasah dening menungsa kang aran Lokayanti saka negara ing Pager Wesi. Dheweke drangap-drangapane negara ing Ndarawati wani asmane Kyai Prabu Kresna. Aku men jaga marang asmane Kyai Prabu Ndarawati. Koko Prabu pokokipun paduka ingkang sampun bibiti perkawis menika kula aturi ngrampungaken perkawisipun. Sedyaki wonten dawuh. Ratu kae mau tututana. Nyuwun pangapunten mboten sagah. Lho. Kok ora gelem piye? Kula menika ngawula Koko Prabu Ndarawati mboten ngawula Mandura. Ning ratu kae mau bakal gawe geger negara Ndarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng paring dawuh menapa-menapa kalian kula. Mila paripaksa kula mboten badhe mingset saking papan kula anggenipun sowan ngabiyantul kersanipun Koko Prabu Ndarawati. Utawa wonten timbalan. Apa kowe ya ora ngeman yen Ndarawati dicetamah dening ratu mau? Nuwun pangapunten kula menika patih tiyang nomor kalih wonten negari Ndarawati. Menawi tiyang wonten setunggal menika dereng paring dawuh, tiyang nomor kalih mboten badhe tumandang. Lho kene iki dinomeri lho. Nggih mekaten. Walah. Lah kok lah iki terus sapa? Koko Prabu ngedah ngrampungi. Menawi Koko Prabu mboten saged ngrampungi ateges paduka menika sampun damel daredah tentrem ing negari Ndarawati. Kawula ingkang gesang tentrem sedaya sami kuwatos awit wontenipun peperangan ingkang dipun lampahi dening Koko Prabu Mandura menapa denipun Prabu Lokayanti. Mila kula semanggaaken bab perkawis tentrem lan botenipun negari ing Ndarawati kula pasrahaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Ya tak tampa ning aku njaluk. Sasuwene aku perang aku aja mbok tinggal. Sasuwene aku perang aku aja mbok tinggal. Aku melu ning Sabwarga. Ajare lenggah sing sekejo. Wonten dawuh sinuwun. Milung. Dawuh sinuwun. Wektu dina iku nggonku sowan marang Resaning Sinuwun Prabu Ndarawati wis kelakon kok. Mbun kelakon wis. Nuwun sewu janjane kula niku rak mboten ngertos to. Gusti kula menika kersanipun menapa kok rawuh teng negari Ndarawati. Sedyane napa karepe napa kula rak mboten ngertos. Mula mbok kula dipun paringi dawuh. Sampun ngantos kula niku terus mangke nderekke sampeyan ning kula ora ngerti ancas gegayaning Sinuwun Prabu Lokayanti kok wonten dawuh. Niatku ora saka karepku dhewe.
Lah terus aku diutus Sang Nata Prabu ing Mantaka Prabu Bumiloka ingkang wigati supaya gawe srana ringking Ratu Durawati lan yen iso nglembut Sekar Wijaya Kesuma kondange Sekar Wijaya Kesuma kuwi dadi panguripane wong sak jagat ingkang durung winanci kok nggih tegese ana wong mati ingkang durung keparenging Gusti diuripake nganggo Sekar Wijaya Kesuma kelakon kasempatan urip meneh oh ngaten nggih pancen leres ya mula sinuwun Prabu Bumiloka kepengin banget kanggonan ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Kesuma mbuh kinarya apa aku dhewe ora ngerti sing wigati aku wis budidaya sowan ngersaning Sinuwun Durawati pun mangaturake napa sing dadi pikajenganipun Sinuwun Prabu Lukayanti wis terus Sinuwun Prabu Durawati paring dawuh menapa sing wangsulan dudu Ratu Durawati sing wangsulan sinten sing wangsulan kadange Werda Ratu Durawati sing jeneng Prabu Baladewa kok Yung Prabu Baladewa ya wangsulane pripun sapa sing cilik gedene sanggur kadigdayaning Prabu Baladewa wenang boyong Sekar Wijaya Kesuma Prabu Baladewa nantang karo aku kok piye kok nendharatur kula wangsul mawon lho bali piye nek sampeyan ditantang Prabu Baladewa ampun pisan-pisan nyaguhi penantanging Prabu Baladewa luwih becik bali mawon kondur teng negara Pager Wesi sebab nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa niki sing repot kula kali kula sebabe apa kok repot mengke urung ora urung kula bali nggawa Bathang Raja batange sapa bathang sampeyan niku lho mboten leluh niku tenan apa Baladewa ki digdaya mboten ning digdaya ning negari Mandura niku ora tau ketekan mungsuh Prabu Baladewa niku ratu sing digdaya sekti kalintang jayaning perang mboten wonten alindra ingkang wantun ngraman negara kasektening Prabu Baladewa monggo nek pun nesu wis ora kena dindake kagungan pusaka loro kodrat karo wiradat sing kodrat jenenge Nenggala sing wiradat jenenge Alugara niku pusaka ampuh kabeh tamake Gunung Jugruk segara asap nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa ora nganti telung kedheping netra mustaka sampeyan kena Kyai Nenggala tuk mlethek sirahe mendono matane matane sapa mata sampeyan niku ning aku ya ratu digdaya arep sampeyan ratu digdaya ning ampun macem-macem ning tanah Jawa tanah Jawa niku papane wong digdaya tanah Jawa niku papane wong sekti sampeyan dadi ratu pengpengan teng negara sampeyan niku wis lumrah sejeneng kula niku nang omah anak bojo kula wedi kabeh kali kula ning teng jaba durung karuan monggo nek sampeyan mani karo Prabu Baladewa niku sing temandang dudu Prabu Baladewa ning mesti Senopati Dwarawati kekasih Raden Sentyaki ya Raden Wresniwira ya Raden Bima Kunthing satriyane cendhek ora sepira ning saben dina gaweane gelut mula sirahe atos tangane atos nuwun sewu mboten pamer kula niku nderekke raja kaya sampeyan niku cacahe wis 843 niku kabeh mati mungsuh Sencaki niku kula mboten meden-medeni ning itu kenyataan fakta mula nek sampeyan ajeng maju teng Durawati kula nuwun sewu kula tak nyuwun pamit wangsul merga urung ora urung sampeyan mesti dadi kuwanda ndak kula kangelan gotong kuwanda wangsul teng Pager Wesi Lung sampeyan nek ajeng maju perang ditip karo Sentyaki mawon kon ngubur teng Durawati. Mboten sah digawa teng Pager Wesi. Ngoten niku apike. Ora aku sajahe kowe ngiyas karo aku to, kowe kok ngembe karo aku? Mboten ngembe. Ning kula niku wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahan. Arep kula batur ning kula niku wis tuwuk dhateng pengalaman kula wis tepung karo wong tanah Jawa pirang-pirang. Mula sampeyan bisa kula kandhani mangundur mawon. Ampun maju. Nek sampeyan maju mungsuh Prabu, ora usah mungsuh Prabu Baladewa.
mungsuh Sencaki wis sampeyan mengke. Kentekan ngakal kok, Bos. Tenan niku. Bocahe cilik ning nek kon delut sregepe ora jamak kondang Senopati Ndarawati. Senopatine Prabu Kresna. Ning nganti mungsuh Sencaki sampeyan cilaka. Sencaki melu-melu, wak pateni sisan. Oh lah. Ngagem napa? Aku duwe pusaka. Siungku iki yen tak watek. Iki yo mbebayani. Tak nggo nyokot ora tugel gulune. Aja dutang Prabu Lokayanti. Oh, duwe untu apik ana, Kang. Heeh. Ning nuwun sewu arep kaya ngoten sampeyan ora kena pamer. Mergo nek sampeyan iso ngalahke Setyaki, Sencaki mati sing nesu Ratu Gustine sinuwun Prabu Kresna. Kresna nesu tak katut nak pateni sisan. Lah niku tegese cecak nguntal bis kota. Jebol gayuh wulan buta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Mboten mungkin sampeyan iso ngalahke Prabu Sri Bathara Kresna. Ratu Digdaya sekti kalintang tur dasare kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Niku titis Sang Hyang Wisnu dewa sing tukang nentremke jagat. Kok sampeyan ajeng mateni karo Prabu Sri Bathara Kresna menika mustahil. Ora bakal kelakon sing iso malah sampeyan mati saka tanganing Prabu Bathara Kresna. Dasare kagaduhan senjata cakra niku bentuke kaya gir becak. Niku nek wis diwatek duncalke mongko le nguncalke ora sarana gendhewa ming sarana batin. Batine Prabu Kresna batin. Senjata cakra kaya ana raja ngeyel gawe geger Ndarawati. Kowe metu saka kancing gelung. Ratu kae tugelen gulune. Senjata cakra iku metu mubeng nika goleki sampeyan. Sampeyan ndelik dioyak. Sampeyan bali teng negara Pager Wesi. Nek Sinun Prabu Bathara Kresna durung njupuk senjata cakra, urung batin senjata cakra, ambok nganglang jagat sampeyan doyak. Kudu nganti tugel gulune. Senjata cakra, senjata cakra, senjata cakra. Napa mboten medeni? Niku pusaka sing nomor 1, sing nomor 2 panah jenenge Kiai Rebo. Tunyul Kesawa. Kesawa. Niku mapane teng kancing gelung. Niku nek disenggol Prabu Kresna sing maune cilik tetep piadeke mung separone sampeyan. Nek Kesawa disenggol iso malik buta gedhe dhewe sak daerah istimewa Yogyakarta. Niki iso malik niku lho sing dipajang niku. Lho, semono e. Nggih. Kuwi engko ya metu tambah karo tengah yuta. Mengetoke butuhe kok tambah. Kesel e kok kuwi abot banget e. Nek ngetoke ya ora apa-apa, ora masalah do urunan kok piye. Tak tokke. Lambemu. Lambemu kowe. Senengane ora. Iso gedhe semono kuwi. Gedhe semonten niku. Sampeyan ya iso gedhene tak ra semonten. Nggih to. Samane kok iso gedhe mung mundak sithik kowe kok. Lelenge ora jamak-jamak. Gok, nun. Ning ngarep kaya ngapa bakal lak coba. Nggih, monggo mawon. Yen enten napa-napa kula wis ora kainan lho, kula wis ngelekke karo sampeyan. Upama sampeyan mangke kenging napa-napa, kula wis ora kurang-kurang ling ngandani karo sampeyan nek caos pemut dateng sampeyan. Mbuh Setyaki, mbuh Baladewa, mbuh Kresna. Yen to bakal ora maringake wujuding Sekar Wijaya Kusuma, aku sing ora trima. Ndarawati tak bumi angus. Ndarawati tak dadekke awu. Lho, Ndarawati arep dadekke awu. Tontonan kridaning Prabu Lokayanti kok. Nggih, katos-atos kula tutke saking katebian.
Satrio kandhet ngeyayat brengose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mripate mandeng tanpa kedhep. Soy. Takon garwaku. Senopati Ndorowati Raden Haryo Setyaki. Setyaki dasar para nyata iki sing kandhake togok. Pancen memper pewujutane ora sepiro. Nanging banget-banget ngewak-ewakake. Wah, edan mandeng karo aku mripate abang. Sing mburi sapa? Kepati Ndorowati Patih Udawa. Prabu Lokoyanti. Ana apa? Ndak suwun kanthi banget. Aku nampa dawuh pengendikaning Kanjeng Koko Prabu Ndorowati aja nganti dadi daredah ning mulut sing Ndorowati. Aku ingkang nyuwunake pangapura keluputaning Koko Prabu Mandura. Prabu Lokoyanti ndak suwun kundur marang negara ing pager Wesi. Mengko sawise rampung perkara kaprajan Kanjeng Koko Prabu bakal paring dawuh marang Prabu Lokoyanti. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Aku wis ngerti yen to Sekar Wijaya Kusuma bakal digondheli karo Ratu Ndorowati, mula babar pisan tak aturake yen panjenengan ora iso tak jaluk sarana alus mesti tak jaluk sarana perang. Kowe mengijen lan Purwang. Aku sawadya bolos gelar papan tumbahe ngrangapi jati ngarang paing megar yen Jawur Barat. Yen nganti kowe mengko tekaning pati negara Ndorowati apa ora jeneng bakal kewirangan ing atase Ratu Ijen nedya ngraman negara Ndorowati kok tekaning pati. Setyaki ana barat. Aku kuwi ratu jago wiring kuning tanpa tanding. Aku ratu sing ora tau wedi mati. Mula ora sangiman karo aku. Ora sangiman karo aku. Dina iki nek pancen Ratu Ndorowati ora menehake Sekar Wijaya Kusuma, negara Ndorowati bakal tak bumi angus. Nadyan aku ijen lan Purwang. Ora duwe sapa-sapa, ora duwe kanca. Ora nggawa wadyabala ingkang ngirit marang tindakku Prabu negara Ndorowati, nanging ora bakal wedi. Ayo. Yen pancen wis diniati perang, ora usah dadak kowe ngeman karo mungsuh. Dina iki kaya apa aku sing tekaning pati. Dina iki kaya apa aku sing bakal tekaning pati ana ing jroning alun-alun negara Ndorowati. Merganing patiku. Ratu kaya manuk gagak ngono kok. Cerewet wae. Ora diantem tuman wae. Mboyo nganggo serobo-serobo ngeyel mangkel. Kandhane kon bali kok ngeyel. Ora sangu kok dolan. Ayo pancen wanita yo legane atiku. Tandang ngono kridane Pati Udawa, tandang ngono kridaning Raden Setyaki Prabu Lokoyanti. Tiba kandhep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satya Wiratama. Kandhane ngeyel. Modar tenang ta, Ga? Lah iya. Lah iya. Ketemu sapa ae? Ketemu Sencaki karo Udawa. Aku krungu le rembugan. Kandhane ngeyel ora gelem bali. Iki merganing patimu. Bres. Modar nglekar ngono kok. Nglekar ngono. Mbok tileki urip apa mati? Urip. Oh ya wis. Mulayu padha dielingke. Heeh. Monggo kula aturi eling Gusti. Kok langsungan? Ya wis men. Monggo kula aturi emut Gusti. Monggo Gusti. Ngendikane ratu pilih tanding bapa teng yuda kok namung kados mengkaten kegiatan sampean. Wungu ndara wungu. Namung sak gebrakan kok lajeng semaput menika kula nuwun sewu panjenengan menika jagene jago piring kuning tanpa tanding. Pripun? Kenging menapa sampeyan diantem karo sing ngetutke Setyaki Jentan takoni jenenge Patih Udawa. Lah, mungsuh Patih Udawa wis sampeyan ora eling kok apa meneh mungsuh tangane Sencaki. Iso uncak nyawa sampeyan. Mulane dalatur kula pripun ajeng dilajengke nek ajeng tetep ajeng jajal satriya Ndorowati nggih monggo ning kedah ngatos-atos kok nun aku durung nibake kekuatan Setyaki Udawa kon maju bareng
ketiban tanganing Lokayanti ora gladan njaluk banyu aja tuntang Prabu Lokayanti. Nggih, ngatos-atos sinuwun. Wonten dawuh wong Darawati nek tumandang kompake ora jamak-jamak nyatane ora mung ijen padha jeneng aku dikrubut wong pirang-pirang nuwun sewu niku mboten ngrubut ning niku carane basa sakniki bekerja sama gotong royong apa lho gotong royong gotong royong sencaki ngantem sampeyan tiba Udawa ngantem sampeyan tiba Praguta ngantem sampeyan tiba niku tegese mboten ngeroyok nek ngeroyok niku wau sampeyan niku mungsuh sencaki dijata saka ngarep saka mburi lan sak piturute niku jenenge ngeroyok wong nyatane mboten diantem saking mburi saking ngiringan saking ngarep le maju nggih ming sencaki tok ning barang sampeyan ora duwe daya nggih di nggurayan niku jenenge mboten kok ngeroyok nek ngeroyok saking wiwitan mau wah tetep tak anggap wong ora satriya wong Darawati ngajar aku kok genti-genten sak pinake dhewe anggepe apa dikira aku ngrasake loro janjane aku ora ngrasake loro kok ming wegah aku nek mungsuh wong akeh nek pancen satriya siji-siji ora lara kok ngletak sampean ki yo aneh kok muni aku ora ngrasake lara aku ora apa-apa ane sampean niku tiba teng mriki wau tiba mergo diantemi kaya kok padha karo dijoroke niku ora mel tiba ming sepisan sampean gulung-gulung kok wes aku ora ngrasake lara nek pancen ora ngrasake lara ayo ngejak jandun karo secaki piye niku ditantang niku ampun meneng mawon anggepe kon bali ora gelem kok arepe budget njaluk Sekar Wijaya Kusuma kunangan sencaki ora entuk nggon ayo muni yo ora kedap-kedip muni yo sampluk oncat nyawamu pripun bos berpemudeng motor sampeyan niku ngayal nek nyuwara niku aja seru-seru wong Darawati niku krungu sampeyan sumbar aku ora apa-apa aku jane ora apa-apa kok tiba sencake ya ora trima sapa sing muni ora apa-apa cangkeme sapa muni yo ora apa-apa cangkeme sapa muni yo ayo gek muni bos oh muni yo ratu koyo gagak yo pamer sampluk mencelat nyawamu pripun kok pucet niki nek nganti sampeyan terus-terusan teng mriki wah iso minggo pukul-pukulan karo wong Darawati weh ono ratu soroh nyawa ning Darawati barang ngamuk jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan wong Darawati wong kendel-kendele kowe ijen ora nggo kanca kok wani iki kowe iki anak dewa piye ayal kandhane lho iya lha nggih kok ora ngelekke kok kula wis ngelekke kok ning sing aja-aja ini kok sing cangkeme mburi nika ngopo lho aku ora ngopo-ngopo kok elah oh iki lho sing aja-aja iki apane iki niku Pak Dene oh nglaitan ora mulai candak ingel-ingel wae pripun sapa kae lho nika Patih Mandura jenenge Patih Praguta ora rumangsa karo kowe kok le akrab men to lho kanca bal-balane mbiyen kancamu kanca kula sadurunge kula digawa togok niku kanca kula wong Jawa-Jawa kabeh
Sencaki ya tepung karo kula. Apa iya? Domongi kok. Mengke nek mriki tak cegate nek ora percaya. Wadake mbilung ki srawunge sempit. Gelem bali apa ora? Ora siotos. Den, Lho. Mbilung. nggih. Kok nang kene Ngetutke ratu niku napa? ora tok kandhani tok kon bali. Pun kula kandhani ngayal nganti kentekan idu kula le omong. Iya, ora usah melu-melu mbilung. Nggih. Engko ndak malah kesonjo mboyo kowe cilaka. Boten. Den, Apa? asara kok. Nggawa. Matur sembah nuwun. Ming kantun kalih. Gelem ya kuwi ora gelem ya tuku dhewe. Oh nggih. Pripun? Kanca ta kalih kula? Edan kok mbilung kok kancane pirang-pirang srawunge apik. Mbilung niku srawunge apik. Kok mulih kok malah grenengan nang kene. Ora gelem mulih kowe. Mbilung iki. Nggih Ndarapati Udawa, Betara kok. Ora. Oh nggih pun. Ndeke piyayi aku ming kere. Biasane nek piyayi ki sok nglalekke kere kok ya. Ah iya. Kok nun. Lho, nun. Hak tandangane Setyaki rung nyoba karo aku. Arep tak tibani siung pengapit. Napa niku? Iki siung kuwi. Arep tak watek tak nggo nyokot dulune Setyaki. Men modar nunungsane. Wah nggih monggo. Weh lah kene duwe siung ampuh. Iya. Nek Sencaki mang cokot mati nek Udawa ora trima. Ah cokot mati. Nek Udawa mati Pragata ora trima. Ah cokot mati. Edian sapa-sapa dicokot. Nek Pragata mati Baladewa ora trima, Baladewa maju lan cokot mati. Nek Kresna maju tak cokot mati. Edian nek akeh tenan ki, Gak. Heeh. Sapa-sapa dicokot. Prajurit Darawati maju tak cokot mati. Nek ana prajurit Mandura Cokot mati. ana prajurit Darawati cokot mati. Ana telek cokot ora. Telek kok kon nyokot. Kuwi mblusukke ora. Telek kok kon nyokot. Biasane togok niku telek iso dicokot tegak. Ora maneh-aneh lu ora. Ngatos-atos Gusti. Ya mikir cokote Setyaki karepe dhewe. Iki menungsane dasar kepara nyata. Iki Prabu Baladewa. Ya, aku nata mandur Prabu Baladewa. Apan kowe sing tak goleki? Kowe sing anake sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe saka kuwi kadene Baladewa wenang boyong sekar. Kuwi Jaya Kesuma. Mula wektu dina iki nek ditentokake kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, bagus, bagus. Sugih kendel bondo wani. Kowe wani karo Prabu Baladewa padha karo wani karo dewaning pepati Sang Hyang Yamadipati. Pengen dijungkang kerat mruput. Pengen niliki neraka jahanam mruput mungsuhmu Baladewa. Kene marganing patimu muni piye kowe? Muni piye? Anu, muni apa jenenge iki? Muni kene marganing patimu cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kowe cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kok kowe muni kene marganing patimu? Kowe cetha iso mateni Baladewa ayo. Cetha mateni Baladewa, cetha. Nek pancen cetha, jari Setyaki kowe duwe siung sing ampuh. Ayo Baladewa cokoten. Baladewa cokoten. Urung mateng, mateng dasmu kowe. Nek arep nyokot dadak ngenteni mateng yo. Ora minggat. Gigit siung pengapit kene marganing patimu. Wah, iku karepe dhewe kowe Prabu Lokayanti. Saya ngasake prawidan. Kowe arep nyokot karo Baladewa, sadurunge nyokot karo Baladewa. Tungkangku iki mampir ning cangkemmu ora multer aja tutak Baladewa kowe.
Mati aku kok aku mati tenan kok aku. Sabar, sareh. Mati aku. Prabu Baladewa iki jebul galake ra omong kok. Wah, sikile nendangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke. Sampeyan kandhani ngayal. Lho saniki nek pun ngenten iki pripun? Aduh. Nek mboten kula slametke, kula larak sampeyan modar mungsuh Prabu Baladewa. Aku mau tok geret. Nggih. Kok sirahku kok tatap-tatap watu? Liwat jaratan nyuwun pangapunten. Mula pestaka sampeyan ketatap-tatap kijing. Aduh, wong isih koyak ora? Mboten. Lah iki nanti kok tok jak jerum. Niki teng kedukan sumur urung dadi. Pun sampeyan nenteng mawon mboten sapripun-pripun. Butuhe niki sampeyan slamet. Bilung nanti kok? Bilung nanti? Bilung niku bocah cilik klithah-klithih sampar Baladewa modar. Aduh, nek ngono bilung mati. Mbok sajake ngoten. Ya pun diikhlaske mawon. Lah pripun jenenge peperangan niku anane menang napa kalah, mukti napa mati. Do nendi ya iki? Kok kaya suarane bilung kok? Kaya inggih niku kok mbok menawa isih urip. Lho. Heh? Nendi kowe? Lah kowe nendi? Kowe mlaku ngalor terus. Hop ndelok ngisor. Daneng kene ta. Lamit. Wong lambi kok nggo pancatan. Wah, ya karang ndelok wong perang gayange ra jamak-jamak. Ratu Gustimu wis mempeng arep ngalahke Baladewa nganggo siung pengapit. Baladewa teka. Cokoten aku. Ayo aku cokoten. Cokot. Mati dening aku. Piye? Wong sak pasar bubar kabeh. Mergo Baladewa nesu bengokke mau. Aku ndelek ning bagor wadah tahu. Ngare ketok mripatku tok kae. Mengusrane modir dening aku wae. Wah, banteng modar Baladewa to sepeleke. Sayuta ngarep seketimburi. Ayo, kae abdimu sing cangkeme kaya ember kontene. Jupane. Baladewa ngunekke aku ngono lho. Ora nesu kowe? Ora. Mbok nesu ka? Ora ngopo wong cangkeme ya kaya ember tenan kok. Mbok ya wis ben. Wah, candak buang wer modar. Ora seru-seru ndak konangan iki ning jugangan sumur sing rung dadi. Sedyaki wonten dawuh. Tiarap. Goleki sedyaki. Sendika ngestaken dawuh. Kecekel aja diwenehi urip. Pateni. Oh iya, ngestaken dawuh. Sak rombongane kabeh. Iya, ngestaken dawuh. Betul rombongan. Nggawa ora? Betul. Setunggal nuwun sewu. Cangkemipun ombo. Kabar sing tak tampa kuwi jenenge Togok. Nggih. Pateni. Nggih, ngestaken dawuh. Ingkang setunggal alit kuwi jenenge Bilung. Nggih. Aja dipateni. Dibontok pakake kirikku. Mati aku, Kak. Nah kowe dipateni langsung mati, aku arep dipakake kirik. Ya nek langsung dicaplok, nek diambus. Mong aku nek diambus ki merinding. Lambemu ora. Menang bae aja serah-serah. Senjake liwat. Nek nganti seru-seru konangan. Ayo alon-alon. Sapa lho? Pate Udawa. Wetengku lara iki. Ambo yo dipepetke apa dicilikke. Dadi ora nyuwara kok mah dibenggang. Dadi suarane iki mak.
Sedyaki wonten dawuh. Kok kaya ana sing gawa sempritan? Mandel ora, dingklung. Aku ya krungu kok mak nguk ki mau apa iki. Candak pateni. Praguta ngalor Sedyaki ngidul utawa ngetan. Iki setaken dawuh sinuwun. Ngati-ati lho. Heeh. Wis sepi kene, golek. Mbok menawi mriko ora Bu. Mriko nggih sepi Yai Mas. Aja iso ilang lap kaya demit. Slamet wis do lunga. Ngopo kowe? Praguta iki telek kok. Ngopo? Nyecek tegesan ning ndasku kowe. Kemritik kena borak. Ha iya ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlacot. Udang garam kretek e. Angel le mati. Kakak. Isih ana sisane. Kok kaya ana swara ting grubyak. Mandel ora. Iki cerewet kok lho. Ya sari arang Joko Bong ki panas kaya. Goleki Yai Mas. Sedyaki goleki, aja nganti leren. Goleki. Ih, setaken dawuh. Wah, candal poteng-poteng catuti matane. Aduh, lara banget kok. Mata arep dicatut. Patosi. Oh, sapa lho? Kresna. Sapa? Kresna. Mosok. Kowe tak lirik ireng kok saka ngisor. Oh iya, Kandhani kok. Kresna kok melu klithah-klithih. Kresna ki yaene klithah-klithih kok senengane. Ora percaya tak ndangak. Ya. Oh ya iso ilang lap. Wah, setan jenengan panjal maning demit apa ya kok ora iso ketemu. Sapa ae mau? Sencaki Udawa Praguta. Heeh. Nanti lagi. Mandek lho. Ana kemersek cangkemmu ki meneng. Alhamdulillah. Wis bablas. Tenan ta? Kresna ta, Gak? Kowe ora kepengin nyawang apa, Gak? Aduh. Aleman. Kresna kok menjap-menjap. Kresna kok sirahe nang kono. Kok iya, Ding? Oh, Tatin. Oh, Nganggo ndrok kluwuk ngalor ngidul. ayo wis ben ora. Toko wonten dawuh. Piye kok mundur mawon, mundur matur Prabu Bumi Loka ing Mandaka. Metu ngendi kok mlebet ngalas nganggo brangkang nek konangan ndak malah bebayani. Siadi lan pun Kakang apa ya sida nututi marang para Pandhawa prapting Satwarga. Koko Prabu sampun dados umatanipun ingkang rayi. Menawi kula mboten sowan dhateng Satwarga, mangke mindhak mboten prayoga dipun raosi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Ngono Dimas. Iya. Lah sabanjure Setyaki wonten timbalan negara tak titipe kowe, Siadi ora ndak keparekake nderek. mekaten kok Prabu. Iya. Aku tak kebarengan lan Koko Prabu Mandura sowan ana ing Satwarga nusul lan kadang-kadang para Pandhawa. Lah itu lho waten. Namung sembah kula ngendhiraken Jengkar Patuko. Monggo Koko Prabu. Yo, ayo Kresna tak dherake. Monggo Koko Prabu. Iya, Yai. Karo kowe kok. Nggih. Negara Ngamarta ing ngendi?
Piye lho? Omong wae. Negari Ngamarta menika wonten tlatah Nusa Jawi. Negari menika dipun sebat negari Ngamarta mergi Paju Gangsal. Lho. Paju lima piye? Negari Ngamarta wonten tengah lajeng dipun kupeng kasatriyan-kasatriyan. Ing kasatriyan kala wau dados kagunganipun kadang-kadangipun nalindring Ngamarta Prabu Puntadewa. Togo, Nun, aku terke mrono. lho. Ajeng napa? Aku arep nyitra pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada, Gok. Blai. Sampeyan ajeng nyitra pustaka Jamus Klima Sada? Iya. Aku arep nyolong pustaka Jamus Klima Sada bakal tak boyong tak aturake Jinuwun Prabu Bumiloka. Nuwun sewu. Nek sampeyan ngraosi niku wingi-wingi niku kula kinten bebayani ning gandeng sakniki sampeyan paring pangandikan niku ora patek bebayani. Sebabe apa? Amargi para Pandhawa niki mboten teng negara Ngamarta. Tobat, Pandhawa ora ning negara Ngamarta apa pusakane padha ditinggal ning negara apa digawa ya, Gok? Mboten ngerti. Sami mapan wonten ing Saptawarga kepengin bangun candhine pepundening para Pandhawa ingkang sampun semare wonten ing Saptawarga. Tobat. Nggih. Lah nek sampeyan ajeng niat nyolong pustaka Jamus Lima Sada dina niki dina sing apik. Merga mboten wonten sing tunggu negari. Mbok menawi ingkang lenggah wonten negari Ngamarta namung garwaning Prabu Puntadewa inggih menika pun Dewara Drupadi. Niku mawon gampang ditelapke Gusti Ayu. Kowe manjing kok kampungku ya, Gok. Nggih. Aku tak nyolong pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Mengko kowe kare nduduke ngendi papan pakedhoaning pusaka? Aku iki bakal nyitra pustaka Jamus Klima Sada Ning ampun ngantos kecekel. Nek kecekel sampeyan mengke dibondo, kula konangan kula melu dirangket malah cilaka uripku ora. Ora-orane entuk kecekel. Kowe ora percaya marang kadidyaning pustaka weni? Nggih, nek ngonten kula nderek mawon. Karo mbilung sisan nggih ngestaken dawuh Gusti Ayu. Ayo mangkat dina iki, Gok. Monggo kula nderekaken Gusti Ayu.